Farhan nyicil ayem, omah sing dibangun wis dadi, senajan durung rampung total, sing penting bisa kanggo ngiyup lan dienggoni bareng anak lan bojone. Perkara arep mbacutake dandan-dandan omah maneh dipikir Keri, mengko yen wis bisa klumpuk-klumpuk duit ngenggoni omah sing dibangun kanthi asil meres kringete dhewe, anane mung seneng. Nanging sawise sawetara wektu urip bareng anak bojone ing omah anyar iku, nyatane ana perkara sing kober ngosekake pikirane Farhan. Ing ruang tamu isih katon kosong mlompong, durung ana kursine. Yen ana kanca utawa tangga cedhak sing teka ing omahe arep dilunggake ana ngendi, pikirane Farhan mubeng-mubeng dhewe. Kegawa kahanan mau njalari Farhan ing saben dinane tansah mikir kepriye carane murih ing ruang tamu enggal ana kursine. Nanging sok ngono Farhan uga ngrumangsani yen arep tuku kursi anyar komplit sak mejane genah kabotan, kudu ngetokake duit sing ora sethithik. Duit saka ngendi? Wong duwite wis dikuras kanggo mbangun omah, kuwi wae durung dadi kaya sing dikarepake. Mas, pirang-pirang dina iki dagatekake jenengan kok sajak lagi mikir apa, Mas? Pitakone Retno bojone ing sawijining wengi nalika mapan turu ing sisi anake sing lagi umur 2 taun. Farhan ora enggal wangsulan, sing wadon disawang sak pleraman, panyawange banjur tumancep marang usuk ing dhuwure. Ana apa, Mas? Retno takon maneh. Farhan unjal ambekan nuli kawetu tembunge. Sejatine aku ora mikir sing abot-abot, Dik. Nanging sok ngono sing lagi tak pikirake klebu penting ing omah iki. Apa kuwi, Mas? Kowe ra ya ngerti dhewe to, ruang tamu kuwi isih kosong mlompong, durung ana kursine. Dadi Mas Farhan kepengin tuku kursi. Karepku ya ngono, nanging ya kuwi yen arep tuku kursi anyar komplit sak mejane, banjur duit saka ngendi? Sing wadon ora kumecap arep nyambungi rasane kepriye. Wong nyatane kahanane keuangan ing rumah tanggane saiki lagi nipis sawise ngedekake omah. Senajan ana duit ora sepiro, mung bisa kanggo nyukupi kebutuhan ing saben dinane. Farhan dhewe uga banjur meneng. Wong loro saikine padha nyawang mendhuwur ngener pernahe usuk, embo apa sing lagi dipikirake. Dik, kawetu tembunge Farhan, kanggo ngisi ruang tamu iku ora kudu kursi anyar. Kepriye yen manut panemumu? Karepe Mas Farhan? Sing wadon njaluk ngerti yen kudu tuku kursi anyar awake dhewe genah kabotan. Kepriye yen tuku kursi bekas wae regane murah? Yen aku mathuk-mathuk wae, Mas. Yen kebeneran senajan tuku kursi bekas bisa-bisa awake dhewe malah entuk kayu tuwa tur apik. Karo maneh sing penting bisa kanggo nglungguhake sapa wae sing teka ing omahe dhewe. Sing wadon ora nyambung. Yen maduk sok minggu menyang papan sing adol perabotan bekas ya. Iya, Mas, ngono ya maduk. Wong loro ora kumecap maneh. Wengine mlaku ajeg Farhan lan bojone banjur ketungkul karo impene dhewe-dhewe. Dina Minggu esuk Farhan lan bojone sida mangkat menyang papan dodolan perabotan bekas. Kebeneran ing wektu iku akeh barang utawa perabotan sing ditawakake. Farhan bisa milih kanthi bebas jumbuh karo kekarepane. Tinimbang bingung milih apa iki wae, Dik.
Kandhane Farhan karo nyekeli kursi kanthi model sing unik. "Kuwi apik, Mas. Modele kuno lan kanton bedani," wangsulane sing wadon karo mesem. Sawise nyang-nyangan rega karo bakule, wekasane kursi komplit sakmejane iku kelakon diterake menyang omahe Farhan. Kursi banjur ditata ing ruang tamu. Nyawang kursi bekas ing ruang tamu iku rasane Farhan lan bojone dadi lega. Sakmangsa-mangsa ana tamu sing teka ing omahe ora bakal kecipuan anggone arep nglungguhake. Sesasi rong sasi sawise ruang tamu iku ana kursine, kahanane omah iku katon biasa-biasa wae. Nanging bareng ngancik sasi katelu sawise ruang tamu iku ana kursine, omah iku rasane kaya ana owak-owakan. Kadangkala ing wayah bengi nalika Farhan lan bojone mapan turu ing kamare, kaya-kaya krungu swara wong lagi jagongan sing asale saka ruang tamu. Saben-saben krungu swara kaya ngono, Farhan ora mung meneng wae, dheweke age-age tangi lan banjur nyedhaki asale swara ing ruang tamu. Nanging anehe, nalika ruang tamu iku ditiliki kahanane ajeg padha wae kaya sadurunge. Kahanane panggah sepi, ora ana sapa-sapa kejaba mung kursi bekas. Anane swara nganeh-aneh iku cetha gawe Farhan lan bojone padha takon-takon dhewe, aja-aja kahanane omah sing dienggoni saiki ora beres. Ora mung kuwi, wong loro uga padha ngugemi yen kahanane omah saiki ado banget sungsate karo sadurunge. Cethane sadurunge ruang tamu iku ana kursine, ora nate keprungu anane swara aneh. Beda karo saiki, bareng ana kursine nyunggulake kedadian sing dianggep nganeh-anehi. Nalika pitakonan mau durung entuk wangsulan, sawijining wengi Farhan bali ngalami kedadian-kedadian sing ora dinyono lan gawe mengkirike wulu gitok. Cethane nalika tengah wengi dheweke nglilir lan mentas saka kamar mandi. Farhan arep bali menyang kamar, nanging nalika panyawange kebeneran ngarah menyang ruang tamu sing lagi bengi iku lampune ora dipateni. Antarane percaya lan ora percaya, Farhan weruh ana wong sing lagi lungguh ijen. Sawijining wong lanang tuwa menganggo sarwa ireng lan nganggo iket. Sawise nyawang wewujudan aneh ing ruang tamu iku, Farhan banjur klepat mlebu menyang kamare. Nanging kedadian sing mentas diweruhi ing ruang tamu mau sengaja ora dikandhakake dening bojone. Pamriye sing wadon ora tambah keweden. Farhan nyoba turu, nanging nyatane mripate angel diremake. Dicoba bola-bali panggah ora bisa. Pikirane isih tansah cumentel marang wewujudan aneh ing ruang tamu. Ora mung kuwi, angene uga banjur nglambrang tekan ngendi-endi. Aja-aja swara aneh kaya wong lagi jagongan sing kerep dirungu merga kursi bekas. Mikir kaya ngono nganti esuk prasasat ora bisa turu. Merga penasaran karo kedadian sing wis dialami, esuke Farhan ngajak bojone menyang nggone Pak Dene sing omahe isih nunggal desa. Marang Pak Dene sing dianggep duweni ilmu kasepuhan, Farhan arep crita kedadian sing wis dialami ing omahe. Esuk-esuk kok wis tekan kene, kok saja ana sing wigati to, Han? Tembunge Pak D sakwise nyumet rokok. "Inggih Pakde, panci wonten bab ingkang badhe kula suwunaken priksa dhateng Pakde," tembunge Farhan alon. "Bab apa iku?" Farhan banjur cerita akeh-akeh wiwit
pepinginane sing arep tuku kursi nganti tuku kursi bekas lan diseleh ana ruang tamu. Kelebu kedadian-kedadian aneh sing dialami sawise ruang tamu iku ana kursi bekas mau. Ceritane kaya ngono to. Tembunge Pak Dene karo Maisem. Inggih Pakde, ambak mekaten jalari mboten tenang. Sejatine ora apa-apa kuwi. Lire kados pundi Pakde? Jenenge wae kursi lawas utawa kuno, sok-sok ya kaya ngono kuwi. Cetone kursimu kuwi dudu kursi sebaine. Ampun, meden-medeni Pakde. Semaure Retno. Kanyatane pancen ngono kok. Supados omah kula aman lan boten wonten kedadian ingkang nganang-anai kados pundi Pakde? Pak Dene ora enggal mangsuli, raga ing tangane diserot jero, nanging ora suwe banjur kawetu tembunge. Yen kepingin kahanane omamu bali kaya wingi uni, kursi kuwi kudu disingkirake. Lajeng pripun caranipun Pakde? Yen golek amane kursi kuwi balikno menyang sing adol. Perkara rugi ora perlu dipikir banget-banget, penting omamu aman lan nyaman. Krungu tembung saka Pak Dene sing kaya ngono iku, Farhan lan bojone dadi lega. Ing wektu kuwi uga wong loro padha sarujuk yen kursi bekas duweke kudu enggal dibalikake menyang sing adol biyen. Farhan lan bojone ora kepingin ngalami kedadian sing aneh-aneh maneh. Mekaten cariyos Alaming Lembut. Cariyos menika kapedhik saking majalah Joko Ledang anggitanipun Lintang WM. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Sugeng pepanggihan malih kalian cariyos-cariyos salajengipun. Nuwun nuwun nuwun. Rayu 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 ing pinanggih.